Gedor kagem sedaya tamu undangan penerus baru rawuhipun pangestunipun kagem keluarga Agung Bapak Nur Said. Keringet kok sak jagung-jagung. Iya, jagungmu sak keringet-keringet. Sing kene bener sing kene. Janjene aku tak ge salah ben lucu, dene gak lucu bah. Gak lucu dilucukne dhewe. Dilucukne dhewe. Dek Sri. Nggih, Dawet. Alhamdulillah awak dhewe tanggapan setahun dina iki, Dek. Alhamdulillah. Setahun. Setahun muput iki, Pak. Setahun muput pokoke. Lah iya. Nah, moga-moga tahun yang akan datang bisa membawa rezeki yang barokah untuk kita semua, khususnya seniman-seniman golongane kerucuk cacah ngono kuwi. Ki nek sesepuh kerucuk-kerucuk. Endi sesepuh? Ha iku ya gak iku sesepuh. Sutar ki sesepuh. Wah, delan wajahe kalang-kaling pemasian. Tuwekan pemas kan. Niku adike Pemas to? Oh, iya adike pemas. Pemas. Mangkane kok tasik mungil. Domong. Ket mulai aku nunggang jaran sampai saiki. Lah iya, imut. Panggah imut ae. Tapi pemas kok amit-amit. Lah iya mbuh tirulan sapa? Lah iya. Dek, sesen loro awan mau wis diaturne sogukan. Teko gene bolo kanca soguk. Lah nggih lho duwike sak bentar Mas. Aku mangi direwangi teko gene Tulungagung rene ya. Aku mangasak ning kono entuk 200. Ya lho. Ngasak Kuwi ngasak apa ngentit? Ngasak, asli sumpah ngasak. Oh ngasak. Dadi nalika wong diselebet rene sebelum tak kene cecet. Lho lah lek enek jane aku mbok jak ngasak ngene lho. Ceritane iki mau ora ngasak. Apa? Kan kate diringkes to. Lah duwe iki ceblok. Ada-ada nganu dek iki mlangkah. Ngene, dadi ra kalih-kalih. Pisot karo sandale lho. Kadang kene ne. Lawan ditakoni, "Nyapa, Pak?" Ini bedakne sikil. Apa? Sebabe apal dek sing nguruki ngene carane Lah iku. nggih, soalé kulino. Aku tak kulino. Nggih, ya Dek, ngaturi tetembangan, ngaturaken kawijengan dumateng Bapak Nur Said selaku ngamukani Gati. Katuraken wilujeng dalu kagem Babang Kakawon Hajat Bapak Nur Said kalian Ibu Wagiat. Ibu Wagiat. Wagiati. Wagiati. Heeh. Oh, Lahirnya inggih. dina wage. Lahirnya dina wage. Mergane jenenge asli dina wage. kok iso? Iso. Wage. Oh iya. Mergane apa? Kok ngerti dina Lah wage? Wagiati iki Wagi. tapi hati-hati. Nah, kuwi Mangkono to. ana iki kagem para trima tamu mbok bilih kepareng badhe Dek nyuwanten Dipun semanggaaken. Dipun semanggaaken. Kesarangan Satria Muda. Satria Muda. Ugi kagem pengantin kekalih nggih Kang Mas kalian Pak Bu. Nggih. Dipun paringi keluarga ingkang Samawa. Siji selawase. Amin. Wis aja gonta-ganti Aja ya Mas ya. gonta-ganti. Aja gonta-ganti kecuali klambine. Lho klambi ora ganti iki. Lah iya maksudnya aja gonta-ganti bojone tapi klambine kudu gonta-ganti no. Oh ngono. Heeh. Upama Apa trek? Wis rasah dipaksakan to, Bu. Engko malah dor engko malahan. Ya, Dek. Nggih. Alon-alon karo ngenteni pujangga-pujangga. Nek urung apa aku tak munjangga dhewe. Oh iya ya. Iki kan lungsuran iki. Jadil Proliman biyen iki. Ya jadil kawak. Teh kawak iki jan. Nggih. Ya ya. HM Pro Audio Sound System atur sembah nuwun. Ugi HBR Multimedia. HBR apa HBR? HBR. HRB ya? HBR. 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 Nah, Oh, ora tau ndelok Facebook. Gak tahu delok. Kono sing delok nggonku malah kok. Ya. dulu apa iki? Delok Facebook. Facebook. Baju Delok borok. Iril. Delok real. Nggih dipun paringi tetembangan ingkang kalem rumiyin nggih Ah, pamong kalian Mas Kem. Heeh, jumbo karo kahanan, Nggih Nduk. jumbo kali Nyemok ya, kahanan. Caket. Iya, Spesial iya. kagem pengantin kekalih. Aku Pak lewat Wasne kok ngono. mantene kaya wong Jepang ya. Ndi? Mase lho. Loh, kayak Jepang aslinya nih. Masa? Malah sumpah. Iki putune Cwilanseng. Loh, Jepang. Cwilanseng iki Cina. Itu Cina, Jepang. Cina ki piye? Cwilanseng. Cuwilan seng. Kok iso? Lah iya Oh, putune. cuwilan seng. Lek Jepang Cuwilanyo. Dudu. Iya. Ayo Iya. dipo kendangmu tak pek lho, Po.
Siapa? Aku ta. Sapleke untukku potel lho. Ora ngono po, sapleke bangesene pucuk tok lho. Delok to. Aku ta. Lah iya. Ya ngalah. Ayo. Sarangan HM Audio. Terima kasih ya, Mas. Mantap. Luar biasa. Pengendang sakit latah tulung agung. Kenayan. Sarangan Satria Muda. Siapa sing tiru? Aku. Tiru karo sapa? Tiru karo sapa? Karo tek kae. Angkane dipe batinku ngwesi ae nyapo iki aku. Tibake ada yang wis meneng Dipo iki masih aku keliru meneng ae. Meneng lambene ning mripate lho. Atine ora bedonggol. Lah iso. Ayo apa? Kok iso malah ning ngerone kancane. Kulak Taman Juruk. Apa lho? Lah iso. Oh iya. Pacane sarwa asri jroba Iya. Kata kesukir Rabu, suka dari kepada para tamu dekan. Dekan saya kata Rabu, moga dipun ecakan anggenipun. Tegan sinambi kerah api dedahara cecausan. Ika sampun semadya sinambi ambersan kebiaripun Satria Muda. Iya. Jo. Hei, ya jo. Aduh
wengi iki pokoke. Nyapa? Lah bengi kan mangudan. Ora. Iya. Woi, sing situk foto. Sapa tak foto? Apa lek ra nang kene panggung ora tau foto to yu? Kowe ngerti ya HP-ne tas kena ya foto-foto mau mati. Oh, HP-ne mari rusak to? Lah iya. Oh, ya ora menisan. Lah HP kok kan dosa ya ngono kuwi. HP mesum. Sikilku disadu. Syukur. Padahal pas nyebut cuke lho. Bludak-bluduk tak dor. Mas, lek rundingan nang kene balik RW nang gereja kono lho. Lah iya. Ki tanggapan. Tukang keyboard iki kok kaget ning motor sandowe. Pajakane sarwa asri Surabaya. Dengan tembangan Kadung Tresno sama Kadung Tresno. Kadung Tresno iki ra kaya manten keloron, Nduk. Lah nggih nang Kang Mas. Wong lek wis Kadung Tresno senajan ado kaya ngopo panggah dadi jodone. Panggah dadi jodone. Nek Mas ya mbuh taun kapan ketemune kapan ya panggah dadi jodone. Dadi jodone. Heeh. Kaya Mas Yusril karo bojone. Lah msene ngono ae. Aku lek ra maca iki mang ya ana requestan nggih sabar satawis bolo kanca nyuwun sekarang. Wah tenang, pokoke tanggapane dina iki setahun ya. Setahun 2020 nganti 2026. Buyare 2026 Mas. Mbak Deva kalian Mas Yusril. Mbak Deva kalian Mas Yusril nggih. Samawa mugi kang dipun paringi momongan putra lan putri. Nyuwun pinten Mbak Mas? Kira-kira anake njaluk piro? Aku lek Mbak Deva Dok, Mbak Deva aku yakin ngatasi aku mesake Mas Yusril. Nyapa? Lah dawa Mbak Deva karo ngono. Kae mari jamu ndok Jawa Mas ya ora apa-apa. Oh, mari ndok Jawa iki. Jaluke ngene. Wah, yo. Ngene ya ketua apa 5? Apa? Stop. Ya ora kok 5 anak omong. Nggih matur sembah nuwun, Dek. Ayu Sita sesarengan Satria Muda Jaran Campursari. Ingkang saking leladan Tulurjo kadipun sengkuyung kalian seni jaranan Krido Tamtomo saking Tlatah Tulungagung Jawa Timur. Katimulan marsowan ngestreni napa ingkang dados kawigatos mbawon saya sak keluarga. Langsung ing mriki monggo sedherek artis mijil saking leladan kita Simpol Pagak. Kuntur jikar saking sasana pilgah pinuju sasana gelar Nia Karisma. Yo yo yo. Rasa mbok jentit-jentitne ora pantes. Nyapa dijengketne wong joget kok ora. Yo Mas yo jelek koyo istri lah. Ceril barang pantes tipis. Bene to. Kok triplek. Ben gak urus. Ganjel entuk sak mene asline ra sandalan asline masuk sak kilan. Oh, iku sak meter kotor sak teleke ya. Ngono. Dek. Sehat. Alhamdulillah sak wangsule Kang Mas. Alhamdulillah binarengan sehat. Nggih. Gen aku ana apa? MC lungguh karo HP-an. Alah balik setruk lambene mencor. Upah ora tenang. Gen aku. Oh, gen aku lek gini-gini ora. Oh, ning kene ora. Ora, gini-gini aku. Modelmu. Nyapa to? Anjir, samenika wonten dalemipun Bapak sinten Kang? Bapak Nur Said, Dek, kalian Ibu Adiati. Kalian Ibu.
rada maju sing kono sampai miring-miring ora ketok. Nggih ta. Nah, sing kono kan. Ini pernikahan Mbak. Mbak Deva kalian Mas Yusril. Mas Yusril. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Amin. Cepat diberi momongan bahagia selalu ya Mbak. Mas Dunia akhirat. Nyanyi ya. Iya no. Lah ya arek yo obong-obong apa wae lho Mas aku kat mang yo. Sik ta. Jajane sing ditanggapi suwene yo. Heeh. Sing kene sing bakal nulis jarene nyapa? Aku lagune kok ngantuk-ngantuk njaluk Roro Jonggrang engko bar jam 12 pokoke. Lagune ngantuk-ngantuk njaluk Roro Jonggrang. Aku engko tapi yo Roro Jonggrange penghantar tidur kok. Indonesia ya. Saya bekerja sama dengan HM ya. HM Production Sound System. Terima kasih Janjes. Ugi Dava Multimedia video shooting. Anak-anak itu kang keyboard. Logo dibuat enak nih jatuh. Satria Muda. Satria Muda. Ayo, ya. Mas Dipo. Si Petung. Oh, Petung tanggal 23 tanggapan jarine. Ya, sesarengan HBR Multimedia Video Shooting dari kawasan Kota Gedangan tercinta yang selalu mensupport dimanapun ada kesenian, ada seni dan budaya, beliaulah yang selalu mengupdate HBR Audio bisa disaksikan di audio video shooting. Sakno kenapa? Lagi tung lintang. Iya, kurang penggawean lagune. Ketemu nang ledo ombong dasar priakan sembodo wicaksana nada ing karya jebrengan sangat bewane nyotorane posisi wicara wiraga Satria Muda HM Audio jaranan senterewe barbar Mas Dipone dhewe lagi repan aja dikatutne pokoknya aja oh bersama Pak Pulnya kita iso hatiku nalikane misana ketemu dasar priakan sabudu wicaksana nada ing karya keprenan salah pamane nyata
Satria Muda. Ya, sudah diaturkan, terima kasih. Oke, matur sembah nuwun, Dek.